sanglare menika sasampunipun tafsir Quran ing tembung burine dadosa lare ingkang saleh lan saleha manut pituhu dhateng piwulangipun guru lan tiyang sepah nambah mantep jenipun ibadah eling pripusi kang moho mira menika Allah Subhanahu wa taala lan kula
Thank you.
beres.
Aduh, ¡Suscríbete al canal! ¡Suscríbete al canal!
ya. Solaloh. Juragan nih, ya. Juragan jarang. Tarik mas, masih bersama MDNS. Aku kan nunggu aja malah takkan nonton. Oh,
Dewa Jawa.
ya bosek. Ya, wis ya.